Jasa-jasa Nah. Karena apa kita bukan siapa-siapa. Pada ke Gunung Indrokilo. Dereng. Indrokilo itu daerah Pandaan. Oh, Pandaan. Mungkin rencang kula niki sing nate. Indrokilo itu tempatnya pawayangan. Ini kita berbincang-bincang tentang Jadi tempat pawayangan, tempat kadewatan. Bukan miliknya orang India pewayangan itu, miliknya orang Jawa. Betul. Saya sependapat. Makanya saya marah-marah kepada orang Belanda itu, bangsat semua ya toh. Yang bikin buku sejarah itu orang Belanda, Mas. Ya, bukan orang Nusantara. Betul. Candi Borobudur, Candi Prambanan itu miliknya orang Jawa, bukan miliknya orang Hindu India. Orang India itu belajar agama di Nusantara, Mas. Ya. Nggih. Dewa Wisnu, Dewa Siwa, Eyang Semar itu miliknya orang Jawa semua itu. Ya toh. Ibu Bumi Bopo Angkoso, Ibu Pertiwi Rahayu Rahayu Wilaheng Sekaring Jati Bawono Langgeng. Lantarane kula sugu kemas Taman Gondo Arum lan kemukuse dupa sing wangi gondone niki. Aja ana sing ganggu, aja ana sing reridu, aja ana sing rusuhi. Sekabeh penyakit, sekabeh kala, sekabeh santet teluh tenun tetekan begajan siluman banaspati kuntilanak pocong gedero jin demit supaya dicabut disimpangaken lan dibuang disingkiraken saka raga sukma sejatiku. Pira-pira salah lupute Kuswandi sejati lan sakeluarga kula lan sanak bojo kula, kula nyuwun pangapuramu Kang Agung Samudra. Lan isine manungsa sejati sejatine manungsa ya manunggal dadi siji marang guru sejati sejatine guru. Rahayu rahayu rahayu. Salam rahayu dumateng Yang Betara Guru, salam rahayu Yang Betara Wisnu, salam rahayu Yang Betara Brahma, salam rahayu dumateng Yang Betara Siwa, salam rahayu dumateng Ibu Dewi Sri, salam rahayu dumateng Kanjeng Mas Ibu Ratu Kidul, salam rahayu dumateng Eyang Sumo singkang baureksa teng bumi Gunung Pucangan mriki, singkang ngawiti bumi Gunung Pucangan mriki. Pira-pira salah luputku kula nyuwun pangapuramu Kang Agung Samudra. Salam rahayu dumateng Sang Hyang Wenang, salam rahayu dumateng Sang Hyang Tunggal, salam rahayu dumateng Sang Hyang Semar. Pira-pira salah luputku kula nyuwun pangapuramu Kang Agung Samudra. Lan kula sogo kemas Taman Gondo Arum lan kemuse dupa sing wangi gondo niki. Lan Kuswandi sejati nyuwun pangestumu, nyuwun kasembadanmu, nyuwun sabdamu. Jamanen jangkungan raga sukma sejatine Kuswandi sejati lan panguripanku. Teguh rahayu slamet, luput saka lara, luput saka pati, luput saka gudha rencana, tebihake saka penyakit apa wae. Rahayu rahayu rahayu. Terus Ibu Ratu Dewi Kilisuci iki bapake Prabu Airlangga. Nggih. Prabu Airlangga duwe anak Ibu Ratu Dewi Kilisuci sama Prabu Sri Aji Joyoboyo. Ya, nggih. Itu sejarah itu. Jadi Nusantara ini tunduk kepada Kerajaan Kediri. Sebelum Mojopahit, Kediri sudah ada. Betul. Yaitu sing gawa sapa? Prabu Maharsin Pusendo. Betul. Mari Prabu Maharsin Pusendo terus mudhun nang Prabu Udayana. Nggih. Prabu Udayana terus mudhun nang Prabu Airlangga. Oh, nggih mboten kula tapi ini tanggal-tanggal tentang uri-uri budaya. Lah, nggih Pak. Nabi Adam. Sik Pak, nggih pertanyaan kula nggih. Pertanyaan kula niku ngeten. Pak, belum jelaskan itu tadi ritual apa, Pak? Ritual memuji syukur nggih kepada para leluhur kita dan kepada Sang penguasa alam semesta. Dewa Wisnu kan penguasa alam semesta. Nggih. Iya loh. Bab Dewa Wisnu itu Tuhan. Siapa yang menciptakan Dewa Wisnu? Tidak ada ya, Dewa Wisnu sendiri. Kita ini perwujudan dari Dewa Wisnu. Ngerti nggak? Jadi Dewa Wisnu itu bukan miliknya orang dia. Asli miliknya orang Nusantara. Makanya disebut apa? Bangsa Jawa. Nggih. Bangsa Jawa itu bangsa Lemuria itu. Nggih. Bangsa Lemuria kan bangsa dewa. Ya toh. Jadi penduduk bangsa Jawa itu pertama kali ya Dewa Wisnu sama Kanjeng Mas Ibu Ratu Kidul. Nah, Kanjeng Mas Ibu Ratu Kidul dikongkon nganakno menungso karo Dewa Wisnu. Akhirnya menungso dilahirno lewat Kanjeng Mas Ibu Ratu Kidul. Tidak satu pun manusia ketemu dengan Kanjeng Mas Ibu Ratu Kidul. Pak, bisa dijelaskan tentang Papunden ya, Pak, atau tempat Papunden. keramat yang di atas dari puncak dari Gunung Pucangan. Ini kan ada petilasan dari Dewi Putri Siji, Ibu Mbah Mbah Sumo, atau yang di bawahnya lagi itu Nah. ada Sendang Dermo. Heeh. Mbah Sumo ini yang punya tempat ini, wilayah ini. Jadi yang ngawiti Gunung Pucangan ya Mbah Sumo ini. Atau yang babat alas ya, Pak? Iya, sing babat alas. Sing ngawiti. Ngawali. Iya, ngawali apa ngawiti, miwiti. Iya. Itu ada Nah, Mbah Sumo ini sebenarnya jelmaan dari Eyang Semar. Oh, gitu. Eyang Semar sendiri. Ya, Pak, bisa dipetik dari kisah dari anak Raja Airlangga ya, Ibu Dewi Ibu Ratu Dewi Ratu Suci. Dewi Suci. Gimana, Pak, ceritanya? Kok bisa sampai ke puncak dari Gunung Pucangan? Apakah dia itu Menghindari itu loh, siapa tuh? Ibu Suro. Kan mau dikawin. Ah. Ibu Ratu Dewi Suci nggak mau. Iya. Lari ke sini sama ayahnya. Ya, lari ke sini. Tapi Prabu Sri Ajijaya tetap di sana. Ya, di Kediri? Di Kediri. Ada kok. Jadi Prabu Sri Ajijaya itu tempatnya bukan di Pamenang, di Kawedusan yang asli. Mulai dari kita petik ya, Pak, ya, mulai era Empu Sendok atau leluhur dari atau kakek ya, kalau nggak salah itu kakek dari Raja Erlangga. Iya. Itu gimana, Pak? Lah, Empu Sendok kan dari Mataram kuno. Ah. Terus apa itu mau membuka di Jawa Timur gitu loh, ya toh. Diperluas lah, dikembangkan ya toh. Raja Erlangga punya anak berapa, Pak? Saya tahu cuma dua toh ya. Prabu Sri Ajijaya sama Ibu Ratu Dewi Suci. Itu menurut kitab kuno atau cerita folklore, Pak? Menurut masyarakat sana. Cerita masyarakat. Kahuripan. Ya, Kahuripan. Raja Erlangga yang dipimpin Raja Erlangga kalau nggak salah itu tiga ya. Iya, ketiga setelah Udayana. Enggak, maksud saya anaknya tiga. Tiga, ada satu saya nggak tahu saya. Ada satunya. Sri Aji Joyoboyo kan kerajaan Kahuripan dipecah jadi Satunya dua. saya nggak tahu saya. Antara Jenggala Lah, Jenggala ada. Panjalu. dan Panjalu. Panjalu. Gitu. Kalau nggak salah itu. Yang tidak mau jadi ratu untuk mengalah sebagai Buddhis. Buddhis kalau nggak salah Dan itu Ibu ini Dewi tertua. Jadi sebelum Singosari, Mojopahit ini sudah ada. Suci. Mojopahit, Singosari kan Berarti ini era Kahuripan ya, Pak, ya? Iya, era Kahuripan. Era Kahuripan. Mojopahit belum ada, Singosari belum ada. Iya, belum ada sih kan. Lah, ini tua kok. Paling tua. Kuno, Jawa kuno. Oh iya. Jawa kuno. Toh Jawa Dwipo lah, ya, Jawa Dwipo. Bapaknya ini pecinta budaya dari mana? Saya masuknya tahun 85 saya dulu. Sebagai apa tuh apa? Ya spiritual, spiritual Jawa. Spiritual Jawa. Berarti penggiat budaya ya, Pak? Untuk menguri. Iya. Bapaknya Wah, ini tapi perjuangannya wah dulu wah parah saya. Bapaknya ini dari mana aslinya? Aslinya dari Malang saya. Malang. Dengan atas nama Pak Kuswandi. Pak Kuswandi sebagai spiritualis berarti. Spiritualis. Spiritualis dari Malang jauh-jauh ke Gunung Pucangan. Maaf ya, Pak, ya. Iya. Tujuannya apa, Pak? Tujuannya menguri-nguri budaya. Oh, melestarikan. Ngilingi leluhur. Ah, Nah, gitu. Wis ngono ae ya ta. Ya, mengilingi. Leluhur itu padha karo Tuhan, Mas. Nggih. Iya toh. Leluhur itu apa sih, mulia toh, Mas? Ya, Iya. gitu. Iya toh. Dimuliakan, dihormati ya toh. Ya, menghargai jasanya beliau ya, Pak. Iya iya. Nah, tanpa beliau kita bukan Nah, siapa-siapa. bukan kita siapa-siapa. Ya, Pak, makasih Pak ya, Ya, atas sama-sama. infonya, karena Bapak telah ngasih informasi kami tentang sedikit, Kalau bisa naik ke sana, sedikit, Tambak Watu, iya. Purwosari sana. Sedikit ada banyak yang Semar tentang sana. jejak-jejak peradaban masa lalu yang di Itu peradaban paling tertua ya, Mas. Soalnya kadewatan itu. Dewa. Gini. Udah, aku tak lanjut ya. Matur suwun.